Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambek putune guys, iki ning cepu iki. Golek apa, Pak? Golekno kathok mase dienggo sekolah ya guys. Oke. Diawali dengan bantu telepon glowing golek kathoke kakak ya. Kathoke kakak sing ning kene enek ora medun, kowe medun ae. Ya medun sih mah anak sih. Mau jengok. Melok kono ben. Nggih, lanjut. Wis jam 1:30 ketoke, Mas. Jam 1 kurang. Oke, kita berada di kawasan toko busana murni lagi guys. Ndang putu ponakane bojoku Mbak. Mang ndang rene ndang wis wira urane ndelok iki weteng kok ora umum. Mudi, Mbak. Cek. Di Ije enek-enek. Kurang, Mbak. Pole enek ya. Celana kuwi dienggo apa le celana ireng iki celana mono? Batik Mbak, nek dino Engko kuwi nek wis kok kene dijahit to ya. apane siji? Mestake. Oke, toko busana murni lagi. Ayo guys, wong petak ndang padha rene kabeh. Kowe ape bodho ndak tuku? Ape bodho, engko tak tero nek ora dalane. Wis ireng apik lho, Mbak. Kuwi gamis kok kene ape tak nggo kondangan ning sus Gedung Sasana Suko. Beli ya, Mbak? Gak dipasi ape tak cilikno. Bar kowe. Nek sekolah kempolan gak oleh ya. Olah. Nomor 35 kene, Mbak. Apa kok diodoto ning mesin jahit saithik? Apa nek kene awar mama Nggak liwat, Mas. Sing kene alus ya. Nggih. Gak setting, Mbak, teko kuwi. Jek kurang ya cara. Kurang. Ndek mang ya sakmono kuwi. Mang yo sakmene kok. Engko nenek nggone bala-balane. Balane sampean. Telu papat. Enek kembali. Aku ning SMP kecoke ya tumu anak-anak kathok ngono kuwi. Wah, lah bocah wetenge sak gajah muntung. Lemu, benenet. Susah nek golek. Nek training ya nayah ya. Nek mase cah golek cilik naya. Cait Boleh lah lagi sih. Ireng-irengan. ireng kabeh. Iki teko. Lagi teko. Sing penting bahan kain Pak wis gak Sip. kempol kan gak ono mondok kono kurva enak-enak. Wah lah sih wis moto-moto diadano kretek. Aku ya kerasa paling iki blangkemen kira jumpok kucing. Bu iki ya gelem kok nek digawakno. Lah yo. Memang piye, Mbak? Aku ya ora anu langsung bledas. Yo tere biasane nek gowo. Pira ki, Nduk? Telu papat betul, Mbak. Jajal. Kak empuk sih ya tami. Ku kae nempu. Alah padha ae, Mbak. Padha iki. Mbah. Petenge. Terus sing kolor kene, Mbak. Kene. Nggih, botol loro. Enek kempoli, Mbak, marai kene. Enek kempole modele piye sih ngono? Dikei sak kabeh. Kene yo ngene iki, Mbak. Iya. Jajal ra enek kempole sik ra ndeloki piye ngono. Yo, turun. Nggih adone, Mbak. Cah nek gede kok susah iki. Wetenge dicilikno kan. Kempole ini mesin jahit teh wae. Kene pane kene, Pak. Sampai di, Mbak. Papat. Ngene. Karo online ae, Mbak. Karo online. Online. Malah yo ribet cah wong iki. Dicupuki Mbak Sar aku lepo. Mbak Sar. Heeh. Mbak Sar tadi kok kene. Bolah kempol. Saya kempolane tapi gede mata sih. Piro yo ngono ki, Mbak? Kok kene Mbak Sar cukuke.
sok nek bodo kurang seminggu yang golek ngene. Wah lah juas. Sakmene. Budi tenan Budi sih. Tapi nek batik kempolan yo di iki takok sik engko bocah. Gunting iso, Mbak. Digunting. Nomere pira iki? Lah nek iki mbah apa tenge ya. Anjirne, Pak. Gak kono. Kita 35. Nek kuwi sik lho sik. Sebelum SMA aku yo sedih neh, ijek modho tek bocahe. Gudi ya, Pak. Tolong 37, Mbak ning kene. Nek kuwi sik ketoke. Engko anu nggawa loro. Lah yo nggawa loro. Iya sing Engko sing penting wetenge engko tak balekne lah nek anu wong ngono ae. Kuwi iso Mbak diakar kok digunting. Anu nene penjahit to. Wong karo Aris gede sapa re wetenge? Gede Marjen. Malah. Heeh, awake lho dawa. Marjen kok aneh sampe yo padha barengane, Mak. Pokoke sak adah sak putu sak buyut iki sing lemu 4. Enek wedok, enek lanang, wedok. Dadi enek sing kaya Gajah Mada. Beno yo gak apa-apa. Gak masalah kuwi iki ora ketok. Tapi kok nggawa loro sih sing cocok ndi? Engko heeh. Nek ra cocok didekne mesin jahit ngono ae. Sing penting wetenge. Mbok cangking. Alah tak cangking yo kena. Aku rong dina pisan rene ning pasar. Iya, engko aku tak tero karo ngetero kerupuk. Nae. Mau mbek cangking orene ata. Lah yo. Sesuk-sesuk. Heeh. Nggawa loro sih. Endi sing kenek kok sing sedeng pokoke. Ini iki rega pira cara ngono? Mau mbek 36 ya. Gosek gawe. Mbak, Ora regane didono. apa gosek. Lho, regane sing penting dhuwit ditinggal bahan tak gawa Ora ngono. usah mak gosek ae, engko nang bocah kempol ora gelem tak duwi. Nggawa loro pas ora mono. Lah iki lho Mbak, iki kurang gede Dik. Alah ngapret. Nek iki aku menjamin sedeng. Iki sedeng ki apik. Tapi nek iki gak eplek-eplek. Paling teko kene iki lho Mbak. Ganjel. Kurang. Iki cara celana gak kain ngono sing biasa sing empuk ngono ki pira? Iki lho Mak. Oh gak sing dienggo biasa anakku lanang sing rondok kain ngono. Kempol. Iya, pira ngono ki? 100-an. Iya. Iya wis. Oh, ireng aku pengen ku anakku gak duwe. Dilungkas Mak. Koloran ae sok ben. Wis dilungkas. Pas. Ya nek iki pas. Wah 35 ya gue 35 mbek 36 Mbak. Engko cocoke engko dijahit to. Iso kok iki kok 35 ge enek ya Mbak sing iki. Ge enek iki. Iya Mak. 35 kurang wong jumbo lho. Jumbo aku banget lho Mbak. Ije enek BP lek ya. Aku kok kene entuk sing ngene iki aku dawa tak nggo. Wes Mbak iki ketoke karuan nek sedeng aku nggo siji ae engko. Ora loro ae gak apa-apa. Loro wong ora ngarah kobong kok bocah iki kok. Ora apa-apa loro. Loro kok tak gawakno. Kok iso aku wis percaya kok iso. Ki apik iki, kempolane kok ora terlalu wong golek sing ora kempolane endi. Engko diketekno ya kenek. Kuwi yo sing dijahit ya. Ya yo. Sampai jam 4 aku ngono tokone sing wong petak. Aku ya perana. Endi gone Mama Lendi pokoke lawangan enek bakul cakar ndas suwi mlebu aku. Aku mau ngene. Helmku keri. Mene ngono. Ndasku ki rasane kaya beda ngono sampean. Oh, kayak banyak kok Opo ki gak nek sing iki gegedan iki. Iya. Bapak kacake sak senti. Wis gawa ae gawa, gak apa-apa. Lah engko nang ana matut iki. Digawa kok nek gak cocok tak balekno. Iki mah berarti gak idir ya, Mak. Prai aku. Apa bakari welut sesuk mbotok welut. Lah nek welut pinti, Mak? Diteri online 50.000 sak kilo. Iya, Mbak iki nek Lempet wis nggawa loro wong ngetero gampang. gampang, Mbak. Aku ae percaya. Oke pemirsa. Syutingnya tak lanjut di awan golekno klambi Mas Marjen, golekno celana ukurane 38. Walah, wetenge gede. Iki mang alhamdulillah ya wis entuk. Iki sing ora kanggo sesuk dibalekno. Sing kan nggawa 2 ya ya sesuk dikembalikan ning toko Mbak Murni, Pasar Induk. Toko busana Murni, Pasar Induk Cepu. Iki sing mang nggawa loro, sing sedeng siji, sing gak sedeng sesuk dibalekno. Oke, terima kasih Mbak Pipi sudah melayani dengan baik. Semoga tokonya lancar selalu.
Amin ya rabbal alamin. Kita lanjut aku mangan. Mangan guys, mangan. Makan. Sing mangan ning kono ya wis biar gak kena syuting. Mangan mie godhog. Aku yo ati-ati jere zaman saiki nek masak mie diwaca es payete sik. Mie goreng nek sing kedaluwarsa iso mateni wong. Bismillahirrahmanirrahim. Ini gembor kayak gitu. Panas juga kayak aku panas juga. Itu nambah titik yang Wis tangkeme. itu jenis. Aja. Wis. Oke. Ini sana kayak dia. Wis ta. Ini sana. Enak yo enak. Aku yo enak mangan sego mbek mie. Kemancingannya tinggi gak? Lebok. Bayar 1.000. 100. Ya senang 100. 1.000 bayar ya. Wis iso. Untuk iwak gede-gede patin untuk hadiah. Hadiah kulkas. Kita lanjut ya, Ge. Mbahnya mulai apa? Iya, Pak. Mbahnya untuk jajan apa ya? Oke pemirsa, tak cukup semene konten dino iki ya. Nek bingung pasar induk golekno klambi Mas Marjen saiki aku wis mangan. Oke jangan lupa ditonton. Terima kasih. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.